Juragane Umuk dening Dian Korpriyaning Nugroho. Rasah sok keminter. Aku kuwi wong pinter. Yen macem-macem kowe bakal tak pinteri. Rasah sok semuge. Sugihku ora ukuran. Yen kowe nglonjak tak tuku duitmu. Bisa luwih cepet tinimbang liyan. Aku kok luwih sugih tinimbang liyan. Aku kok bisa ngalahke mungsuhe. Aku kok luwih mulya tinimbang tanggane. Aku kok terus-terusan umuk sing terus-terusan. Aku kok nek ora ana aku kuwi kabeh ora bisa rampung. Aku kok terus ra ana enteke. Wis tau petuk karo menungsa sing wujude kaya ngono? Wangsulana ning atimu dhewe. Apa malah durung tau petuk? Aja-aja menungsane kuwi